Simon sik balik mana? Hei, engko tambah lunyu kok. Engko tambah lunyu kok. Angge jumuk. Ditumpaki. Numpak neng dhuwure, neng dhuwure, neng dhuwure, gap neng dhuwure bane. Lho nyora. Oh, kaya mbake lho. Oh. Wi. Balene meneh, balene meneh. Ada. Rasa tengah wae. Gak kena iki lho, ora kena iki lho. Nggon pas sing ping lho. Heeh. Ditumpaki. Numpak ning dhuwure. Numpakan dhuwure. Lah ora oke banyune gunamu kok. Gunamu ora oke banyune kok. Ah. Oh piye. Gono oke banyune sing tengah. Nek banter. Sing tengah, sing tengah. Yo, mulai. Wes.